Saiki contoh ngene, contoh. Sampeyan tak takoni. Anjing laut halal apa haram? Sampeyan ragu. Halal apa haram ya? Halal. Lah kok anjing. Tapi nak haram kok ning laut. Ya. Anjing laut halal apa haram? Tenan weh. Haram. Haram. Sesuatu sering laut ki halal kae. Kabeh masih rupa menungso. Tapi ora menungso iku kungkup dicekel. Oh no, ikan duyung sama ora ikan duyung ana ning mitose gua disantik ya ngono ora. Ya ana sing ana ikan duyung memang apa bentuknya ikan, memang ikan itu. Kecuali yang haram itu alam. Haram ki dua alam seperti kodok, kura-kura, ya, buaya. Ngono. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jajal diwaca ah. Tapi sangka sing wingi. Usul fikih po. Oh, usul fikih itu. Ya. Sangka wal fikhu. Ayo kan siapa jenenge? Khalili. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fikhu. Wal fiqhu utawi fikih bil makna syar'i lawan nganggo maknane syarak iku akhassu luwih khusus minal ilmi tinimbang sang ilmu. Isid il ilmi krono bener ilmu binahwi kelawan ilmu nahwu wa wirilan liyane nahwu. Fakul fiqhin mongko te saben-saben fikih iku ilmun ilmu. Walaisalan ora ana apa kulo ilmin saben-saben ilmu ora ana iku fikhan fikih. Wala ilmu te ilmu iku ma'rifatul ma'lumi ngawali perkara kang den ngerteni. Ai idrokuma tegese utawi nemu perkara ping sya'nihi saking tingkae ma iku ayu lama yen toh den ngerteni apa mah. Alama ing atase perkara dua kang utawi maklum bihi kelawan ma iku fil waqi tetep ing dalem kenyataane. Ka idrokil insani contone kaya panemune manungsa bi anahu kelawan satemene insan iku hayawan natikun kang bisa mikir. Al jahlu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal jahlu tawi lafal al jahlu iku tasawwur syai'in gambarake suwiji-wiji. Ai itrakuhu tegese nemukake ing syai' ala khilafima ing atase bedone perkara. Dua kang utawi syai' iku bihi lawan ma fil waqi ing dalem kenyataane. Ka idrokil fala safati kaya penemune wong falasifah anal alama ing satemene alam dua kang utawi alam iku ma perkara siwallahi kang saliyane Allah taala hale maulu sinten Allah iku kod dimun dhisik wa ba'dhum utawi sebagiane ulama iku wa sofa ifati sapa ba'dhum hadza jahla ing iki sifat bodho bimurokabi kelawan bodho murokab wa ja'ala lan dadi sapa ba'dhum al basito ing lafaz basit jahil basit ing jahil basit
adamal ilmi ing ora anane ilmu bisyai'in kelawan suwiji-wiji ka'adamin Ka'adami ilmina ka'adami ilmina kaya ora anane ilmu kita bima kelawan perkara tahtal ardina ing dalem ngisor-ngisore bumi wa bima lan kelawan perkara fi butunil bihari bahari ing dalem jerone segara wa alamalan atas perkara dzakaru kang nutur ing masuk wal musonfu ba musonaf lalu sama ora den arani apa mahadzal jahla ing iki bodho. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'ana wa nafa'ani bihi bi ulumi fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim wa dhunnu ya. Bismillahirrahmanirrahim wa dhunnu utawi dzon persangkaan iku tajwizun menangake iku tajwizu amra ini menangake rong perkara ahaduhuma kang utawi salah suwijine amra ini iku azharu luwih pertela minal akhari tinimbang saking liyane minal akhari tinimbang saking liyane indal mujawizi mungguhe wong kang menangake wasyaku utawi syak utawa ragu ikut tajwizu amro ini menangake perkara loro lama ziyata kang ora ana leluwian iku maujud li ahadihima lama ziyata kang ora ana leluwian iku maujud li ahadihima maring salah siwijine amro ini al akhari ing atase perkara liya indal mujawizi mungguhe wong kang menangake. Yang dinamakan don adalah menganggap terjadinya dua perkara di mana salah satunya lebih kuat dari yang lain. Menganggap terjadinya dua perkara di mana salah satunya lebih kuat dari yang lain. Don ini lebih kuat. Nah, don. Ana ruang perkara, ana sing lebih kuat. Ini namanya don. Karo ragu ini sama-sama. 50-50, 50-50. Ya percaya atau tidak percaya ini 50-50. Syak, ragu. Ini menganggap terjadinya dua perkara di mana tidak ada yang lebih kuat di antara keduanya. Tidak ada yang lebih kuat di antara keduanya. Ini syak. Tidak ada yang lebih kuat. Jadi ya ragu-ragu syak. Ini 50-50. Kalau dzon ini 70%, yang 30% tidak. 60% yang 40% tidak. Ya ada lebih salah satu, ini namanya dzon. Fatara dudu utawi bingung atau mider-mider. Fatara dudu utawi bingung fi qiyami zaidin ing dalem ngadegi zaid. Wa nafyihi lan ora ngadegi zaid. Ala sawai ing atase padha. Zaid berdiri atau tidak? Ini kok keraguan, bisa berdiri bisa tidak. Iku syakun aran syak atau ragu, mamang. Jadi antara berdirinya Zaid dan tidak berdirinya ini kok ragu, dianggap podo, ini namanya syak. Wa ma'arujhani subut lan sartane unggule tetep wal intifailan ora wal intifailan nafi iku dhonnun aran dhon.
persangkaannya kok lebih condong oh Zaid ini berdiri. Ini namanya dzon. Lebih cenderung ning berdiri atau lebih cenderung ning tidak berdiri. Ini namanya dzon. Namanya dzon. Saiki contoh ini, contoh. Sampeyan tak takoni. Anjing laut halal apa haram? Sampeyan ragu. Halal apa haram ya? Halal. Lah kok anjing. Tapi nak haram kok ning laut. Ya. Anjing laut halal apa haram? Tenan we. Haram. Sesuatu sing laut ki halal kae. Kabeh masih rupa menungso. Tapi ora menungso iki kungkum dicekel. Oh no, ikan duyung sampean ora ikan duyung ana ning mitose gua disantik ya ngono ora. Ya ana sing ana ikan duyung memang apa bentuke ikan, memang ikan itu. Kecuali yang haram itu dua alam. Haram ki dua alam seperti kodok, kura-kura, ya, buaya. Ngono. Iki makane lah sampean ragu antarane halal dan haram, kedudukannya sama empu ya. Lah itu ragu namanya syak. Sampeyan cenderung ning halal tapi sampean ra doyan wae. Jadi orang sing semua hewan yang di laut ini halal walaupun berupa menungso. Asalkan ora menungso kungkum utawa meni mermaid lho, mermaid ikan duyung. Ikan duyung sampean ora ana itu ngene jebule nganggo rok duyung lho sikile. Lah semacam itu nak sampean cenderung ning don ya, ning iya berarti cenderung ning lebih halal ki ewak laut kok. Nah wis disembelih anjing laute terus dibagi wae dimasak goreng kan rak ketok. Ya. Ora ketok kan, sing penting enak apa anjing laut. Tapi sing banyak kalau sapa? Anjing laut dua alam ora? Nah kura-kura nyata, buaya nyata. Kepiting khilaf. Orang sing menyatakan halal bahwa kepiting itu halal karena di kakinya ada sepasang sirip. Kok sirip apa jenenge? Welah lho, kakinya itu loh. Ini kan tanda-tanda tanda-tanda hewan air ini. Jajal ning darat digantung ora mati dewi. Lah wong dia itu liwat tok kok, seperti manusia. Manusia ketika hidup di daratan, hidup di lautan tidak bisa. Tapi umpama menyelam lewat sungai, lewat apa melewat tok ndak apa-apa. Kungkum ning banyu terus ora apa-apa. Ngono. Tapi nek kepiting lewat daratan tok, asli uripe yo ning banyu. Jajal digantung ngono. Ora, iku iso ning darat iso laut berarti ya dua alam ngono yang menyatakan haram. Wis nek aku ndak mah yuri buk ila mala yuri buk, tinggalkan sesuatu yang meragukan kepada sesuatu yang tidak meragukan. Piting ki halal apa haram? Sampe mantep halal apa haram? Ragu kula. Syak. Melu sing halal apa halal ya? Golek nak mangan ana sing enak. Sampeyan ora doyan kepiting kok. Enak, halal wae, enak kok halal wae. Tapi sama jim masih. Lah kok haram piye? Nah, semacam syak ini, keraguan di antara keduanya ini namanya syak. Tapi sama cenderung aku melu kiaiku kiaiku kok ngalalke aku malu ngalalke. Aku malu bapakku ngaramke kok. Bahkan umpama dia mendapatkan kepiting, dia tidak akan menjual karena uangnya ini adalah uang kepiting. Jadi uang haram. Kalau tak buak weneh ning
ning kali atau ning tambake meneh. Iki bab syak karo don. Pak lha menurut aku sampai saiki urung tau mangan piting. Sampai saiki urung tau mangan piting. Gak mayuribuk ila malayuribuk. Tinggalkan sesuatu yang meragukan kepada sesuatu yang tidak meragukan. Liyane piting iki akeh sing luwih enak. Udang enak, cumi-cumi enak. Iwak kiper enak. Kepiting rajungan yo doyan, tapi rajungan aku mangane. Mangane kengelan. Ono ndang. Wah. Lah Pak sensasinya itu pas waktu ngletoki cangkang iku kok sensasine. Tiba aku ala urang sing gedhe-gedhe lho bagus sing gedhe-gedhe diklothok cetek. Mantep rasane. Lah kuwi cetek iwake sithik. Ya mungkin karena gak suka. Nah ditakoni halal apa haram? Aduh, bapakku ngaromke, bapakku. Tapi kakakku mangan. Sampean aku durung mangan. Ya wis ya. Jadi ana iki di kakinya ada semacam kaya welah iki lho. Ora kaki sing ning daratan mlayu kaya yuyu kan ndak ya. Kaya yuyu, kaya wideng. Lali kan ana. Lagi ana welahe. Itu tanda-tanda bahwa kepiting hewan air ngono. Tapi nek ning bahasa nganune iki karang ulama ambiyen saraton. Saraton haram. Tapi saraton nek ditulis kuwi sikile ora ana welahe kae. Padahal piting ning kene ana sing aneh meneh. Kepiting nek sing ijo haram, tapi nek sing abang halal. Lah kok iso? Wong jek mikir-mikir ngono. Wong serius digomong guyonan. Piting ijo ki lho jeneng tambah haram kae. Tapi nek wis wajan abang yo halal. Nek wis ning wajan. Wajan kan abang digodhog pisan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa usulul fiqhi utai usul fikih. Ayil ladzi tekse perkara wudhi'a kang den selihi fi ing dalem aladzi apa hadil waraqatu ikilah kitab waraqat. Usul fikih yaitu yang menjadi objek bahasan dalam kitab ini ya. Yang menjadi objek bahasan dalam kitab ini. Iku turukuhu utawi pira-pira dalane fikih iku ala sabili ijmali ing atase dalan ijmal, dalan gemblengan. Usul fikih yaitu suatu yang dibahas dalam kitab waraqat ini jalannya atau metode-metode fikih secara global atau secara garis besar. Usul fikih metode fikih secara global. Usul fikih ini metode atau jalannya, metodenya ini atas jalan ijmal atau garis besar atau global. Kamu telakil amri kaya mutlake perintah, wa nahyilan larangan. Kamu telakil amri kaya mutlake perintah. Nak perintah berarti perintah itu menjadi wajib. Wa nahyilan larangan ini berarti haram. Diperintah berarti menjadi hukum wajib. Dilarang berarti menjadi hukum haram. Wa fi'lin Nabi sallallahu alaihi wasallam dan wa fi'lin Nabi sallallahu alaihi wasallam lan penggaweane Nabi sallallahu alaihi wasallam wal ijma'ilan ijma' wal qiyasilan qiyas. Wal istishabi lan ngelanggengi asal min haisul bahsu saking sekiranya utawi pembahasane an awaliha saking awale mutlak iku bi annahu kelawan sedunia awal iku lil wujubi kedue wajib karena perintah ini menjadi wajib. Perintah menjadi suatu yang wajib. Wasani utawi kang kaping pindho iku bi annahu kelawan sedunisane iku al hurmatu iku lil hurmati
kedua perkara kang haram. Iku lho hormati kedua hukum haram. Kedua hukum haram. Karena nahyu larangan ini menjadi haram. Wal baki utawi sekari-karine mulai fi'lun nabi wal ijma' wal qiyas wal istishab iku bi annahu kelawan sedune baki iku hujjajun pira-pira hujjah. Iku hujjajun dadi pira-pira hujjah. Dadi argumentasi, oh Kanjeng Nabi pernah melakukan perbuatan ini. Ya. Contohnya Kanjeng Nabi cewek nganggo watu. Kanjeng Nabi pernah cewek nganggo watu walaupun di pinggir laut. Cewek nganggo watu ini cukup boleh, tapi yo ana syarate. Sepenting ora ndelewer tekan dindi. Syarate. Dan mencukupkan cebok dengan air lebih baik daripada cebok dengan batu. Dan cebok dengan kedua-duanya ini lebih baik. Pertama watu sik baru ngono digebyur dengan air. Tapi yo tetep ora mantep. Aku mbiyen ning pesawat, ketika naik pesawat cebok ning jero pesawat. Anane tisu. Anane tisu. Lah, tisu ini apakah sama dengan batu? Sama. Batu ini disamakan dengan sesuatu yang suci. Ya, sesuatu yang suci seperti kertas, khirqah. Ya kertas tisu. Bisa tisu. Daun bisa. Ya, saya pengen tahu ngising karo nyewok dodong. Biyen cilik tahu sewa godhong, ngono tahu. Ya. Nah saiki wis ra kena cewek nganggo godhong karo nganggo wong duwe ambayen kok. Jadi Kanjeng Nabi pernah cebok dengan batu. Juga ada sahabat yang cebok dengan batu. Kanjeng Nabi nakon. Jadi merupakan fi'il Nabi. Terus kias ijma kesepakatan ulama, konsensus ulama, mufakate ulama. Nah, kias ya seperti halnya menyamakan gandum dengan padi. Karena ning Arab anane gandum, ning kene anane padi, menjadi bahan pokok. Ki hujah wa ghairu dzalika lan yane mengkono wa ghairu dzalika lan mengkono mutlaqil amri wan nahyi kan dur. Mimma saing barang saya kang bakal teko apa ma ya ta'alaku ma sartane barang ya ta'alaku kang gumantung apa bihi kelawan masayati. Jadi usul fikih ini metodenya tentang fikih yang global secara garis besar. Jadi tidak terperinci. Mutlak perintah, mutlak larangan. Ya. Perbuatan Nabi ijma dan qiyas dan istishab. Perintah berarti wajib, larangan berarti haram dan wal baki dan yang lain ini menjadi hujjah atau sesuatu yang nanti akan diterangkan di belakang dan beserta sesuatu yang terkait dengannya. Ma ya ta'alaku bihi artinya sesuatu yang terkait dengannya. Bi khilafi turuki kelawan nulayani pira-pira dalane fikih ala sabili tafsili ing atase dalan tafsil atau perincian. Nahwu aqimus shalat wala taqrabuz zina wa sholatuhu sallallahu alaihi wasallam fil Ka'bah. Aqimus shalat Hakimu jenengano sira kabeh as-sholata ing salat. Kilafal hakimu salat berarti perintah salat. Ini berarti tafsil. Wala taqrabu zina. Jangan wala taqrabu lan aja nyedak-nyedak sira kabeh azina ing zina. Ini adalah larangan.
Wa sholatuhu wa sholatihi sallallahu alaihi wasallam wa sholatihi sallallahu alaihi wasallam lan salate Nabi sallallahu alaihi wasallam fil Ka'bah ing dalam Ka'bah. Salat ing dalam Ka'bah. Kama akhrajahu kama kaya perkara akhrajahu kang ngetokake ing ma sapa Asy-Syekhani Imam Bukhari Muslim. Wal ijma'i lan sekepakataning ulama ala anna li bintil ibni ing atase setuhune iku kedue anak wedoke anak lanang, berarti cucu perempuan dari anak laki-laki. Asudusa ana 1/6. Ma'a binti sulbi sartane anak wedoke anak wedok kandung. Ma'a binti sulbi sartane anak kandung, anak wedok kandung. Ana ijma menyatakan bahwa cucu perempuan dari anak laki-laki ini bagiannya 1/6 beserta jika bersama dengan anak perempuan kandung. Jadi anak perempuan kandung bibinya dengan cucu, bibinya dengan ponakane. Hai sulamu asibah sekiranya orang ana asobah iku maujud lahuma kedue bintil ibni lan binti sulbi. Lahuma kedue bintil ibni lan binti sulbi. Di ijma sing kaya ngono ini bukan bahasan usul fikih seperti itu. Soalnya itu terperinci. Itu bahasan fikih. Kalau usul fikih hanya garis besarnya saja. Jika terperinci yo ngaji fikih ora usul fikih. Mana tahu asline. Wa qiyasil birri wa qiyasil buri ya, bur. Nak biri kebaikan. Lantanal birra itu kebaikan. Hatta tungfiku mimma tuhibun. Bur wa qiyasil biru ya wa qiyasil buri lan ngiasake gandum alal aruz ing atase beras. Sing mau tak terangke. Fimtina ibaiin ing dalem kacegahe adol, fimtina ibai ibadi ing dalem kacegahe adol sebagiannya arus bibadzin kelawan sebagian kan weneh, bibadzin kelawan sebagian kang weneh, ila masalan bimasalin kejauh kelawan padan pinadan, yadan biadin tampan tinampan, kecuali sama dan langsung ditukarkan. 1 kilo ya dirongi 1 kilo, 1 kilo joli 1 kilo. Masalan harus sama dan secara langsung. Kama kaya hadis rawahu kang riwayat ing hadis rawahu kang riwayat ing Mas sapa Muslimun Imam Muslim. Wastis habito haroti lan nglanggengake suci. Wastis habito haroti lan nglanggengake suci. Liman kedue wong syaka kang mamang fi baqaiha ing dalem tetepe fi baqaiha ing dalem tetepe toharoh. Fi baqaiha ing dalem tetepe toharoh. Terus nglanggengi suci. Dianggap orang itu masih suci walaupun ragu. Aku wis batal burung ya. Ora jebule bar ngono kalingan ngentut e. Ya. Iki jenenge istishabit toharoh. Fi syakin fi baqaiha. Langgengi suci kadhe wong sing mamang. Aku iki duwe wudu apa ora ya. Mantep. Jebule bar ana Quran gledak ngono dipindahke dhek kalingan. Oh iya ora. Aku kira mau ora wis ngentut ngono dadi. Tapi ora pasalah wis kadung kok. Ya, wis kadung mindahke kae mau, ya. Dan nek kene sing mantep ya ngono, aku duwe wudu ora ya? Duwe wudu apa ora?
ya ora duwe. Duwe wudu. Sing pertama apa? Istishabi asale. Ngelanggengnya asal. Jadi aku duwe wudu apa ora? Duwe wudu, duwe. Wong asline meneh ora duwe wudu tiba ke mantep ora mantep bawa sing kaya wingi tak terangke langsung kowe dibatalke. Ben mantep ngono. Falaisat mongko ora ana apa khilafi turuki dhuwur kae bi khilafi turuki iku min usul fikih sang usul fikih. Semuanya yang tentang yang secara terperinci tadi ini bukan usul fikih tapi masuk ning ranah fikih. Kalau usul fikih secara garis besar atau secara ijmal, gemblengan global garis besar. Wa kaifiyatil istidlali lan tata carane amrih dalil biha kelawan turukil fikhi teori pengambilan dalil kaifiyatil istidlal. Jadi usul fikih adalah metodenya secara global dan tata caranya atau metode teori cara mengambil dalil. Teori pengambilan dalil. Kaifiyatul istidlal carane ngambil dalil. Min haitsu tafsiliha saking sekirane perinciane turukil fikhi inda ta'arudiha ing dalem perlawanane turukil fikhi likoniha krana turukil fikhi iku dunyatun bangsa penyono min takdimil khosi sang nyatane dinginake khos alal ami ngatasi am wal muqayyad lan dalil muqayyad alal mutlaq ngatasi dalil mutlaq wa ghairi dalika lan liyane mengkono takdimul khos. Jadi usul fikih ini isinya adalah metode-metode atau jalan-jalan fikih atas jalan metode atas jalan global atau garis besar dan cara mengambil dalil jika ada perlawanan karena dalil ini bersifat dhon, mendahulukan yang khas daripada am dan mendahulukan yang berkoyit daripada mutlak dan lain. Wa kaifiyatul istidlal utawi tata carane ngamprih dalil biha kelawan turukil fikhi iku tajuru narik apa kaifiyah ila sifatiman maring sifate wong yastadalu kang amrih dalil sapa man biha kelawan turukul istidlal wa huwa utaiman iku al mujtahidu mujtahid. Teori pengambilan dalil ini menuntut kriteria orang yang melakukan pengambilan dalil, yakni para mujtahid. Fahadi salah satu utawi ikilah perkara telu hiya ya salasah iku alfanu fan al musamma kang den arani bi usulul fikhi kelawan usul fikih litawaku fi fikhi krana kandheke fikih alaihi ing ngatasé salasah hadhihi salasah. Jadi tiga hal ini yang dinamakan usul fikih. Mulai jenenge apa? Sabilul ijmal. Mutlak perintah larangan. Jadi metode-metode
secara global, metode fikih secara global. Yang kedua, tata cara pengambilan dalil. Tata cara pengambilan dalil ketiga pembahasan inilah cabang ilmu yang disebut ilmu fikih, karena fikih tergantung pada ketiganya. Fikih ini berputar atau terhenti karena membahas ketiganya. Jadi pengambilan dalil, metode secara global, pengambilan dalil, dan sifat-sifat para mujtahid. Akhirnya menuntut tajuru, ketika mengambil dalil kudu dituntut orang-orang yang mengambil dalil tersebut, yaitu para mujtahid. Jadi sifat-sifat para mujtahid, kriteria mujtahid ini menjadi mujtahid. Jadi ora cuman wong saben wong iso berfatwa, apalagi loro berfatwa. Ora ngerti khos karo am, ora ngerti muqayyad karo mutlak. Nah kene iki seluruhnya iki wis biasanya sudah ditulis oleh imam-imam mujtahid dan murid-muridnya dan santri-santrinya. Wis awake dhewe gere anut. Seseorang iku siji kuwi ana sing juara jenenge mujtahid. Iso ngambil dalil saka Al-Qur'an dan hadis, ya. Sumber hukumnya dari Al-Qur'an dan hadis iso dia, karena Al-Qur'an hafal, hadis-hadise iki wis ribuan. Hadis hafal ratusan ribuan hadis yang hafal. Ya. Nah, kitab Bukhari paling berapa ribu? Ratusan ribu hafal. Kuwi jenenge mujtahid. Nah, awake dhewe kuwi jenenge ittiba. Atau ittiba. Ittiba kene mengikuti para mujtahid, para santri-santrinya, ya, kene dadi murid-murid santri-santrine. Para mujtahid duwe santri tekan awake dhewe. Kita tahu dalilnya. Ya. Yang ketiga, apa jenenge? Yang ketiga, taklid. Jenenge apa? Taklid, hanya mengikuti saja. Aku pak mau taklid kok taklek terus lagi mau tak laku. Taklid. Ana sing satu namanya taklid, mengikuti tapi ora ngerti dalile. Wis aku pokoke palu Mbah Yai kae. Wis Mbah Yai kae rono aku anut. Piting halal param. Jenengan halal param. Anut pokoke anut gurune. Kuwi taklek, ora ngerti dalil. Mudah meningkat iki jenenge ittiba, mengikuti dan tahu dalilnya. Yang ketiga iki para mujtahid. Awake dhewe aja ditaklek. Aja jadi taklid. Ya, saorane munda ngerti dalilnya. Wis Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Aja tengani bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istaudi'tuka ma qara'tuhu wa ma 'aliftuhu wa ma qaultuhu farudhu ilayya 'inda hajati ilayhi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.